Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil Maghdubi alaihim waladdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'adz bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'adz bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten iki termasuk nambahi napa iman. Kalau terang ini masalah halal. Halal niku ya sing dihalal pengira. Ora usah takok halal iku sing halal fikih, pokoke halal sing halal pengira. Kita roh lewat fatwane fuqaha. Tapi aja diwale sing dihalal ulama napa? Oke. Karena ulama liberal halal terus. Paham nggih? Nah ulama ekstremis haram napa? Haram terus. Mergo akeh bisnis halal sing mesti nyerempet haram. Ya akeh bisnis halal sing mesti ora kok mungkin mesti nyerempet haram. Sareng adol biasa kadang sing tuku wong ape selingkuh. Kadang kowe naksi ngetro wong ape demenan. Padahal naksi iku halal. Tapi tak takoki bedane pundi, Pak? Nah teng mriku mboten rangsal haram. Ya iso. Lari kira sakit cangkeman tuh ngono wong, kena tuh ngono wong itu semoga sampai tujuan dan berhasil tujuannya berarti sing coba yo kasil nyopet. Repot ta. Nah mulane kula bolak-balik matur teng mriki teng Bojonegoro kula niku gadah kitab Al-Ulumiyah karangan Syekh Abdul Qadir Jilani niku beliau gadah kitab termasuk nerangno kitab Halal wal Haram. Iku piyambake ngendikan sing diarani halal iku ma'ahallah wa. Sing anggere dihalalno pangeran kok halal. Terus fal halal halalu hukmen, kulo cek eling takdirin. Fal halal halalu hukmen ta halalu aine. Sing diarani halalu halal hukume, ora kok haram aine. Kula balen malih. Fal halal halalu hukmen ta halalu aine. Sing diarani halalu halal hukume ora halal aine. Saiki ana wong bareng lonte entuk dhuwit opah 50.000. Bariku tuku beras ning ngono. Terus tak takoki, "Gede 50.000 iku hasil lho." Lonte. Terus tuku beras ning ngono halal ta ora? Kowe nopo dhuwit iku halal to ora? Ya gak jauh kok usul muni halal dene wah ora cocok. Kan halal. Mergo sing diarani halal halale hukum, hukume kowe jual beli iku halal wis ngono tok. Kita ndak perlu ngecek dhuwit iku kok sapa. Nggih dhuwit iku kok sapa. Kadang makin kiai kan halal Gus. Kadang kiai sing nyalam templek iku koruptor. Bulet kan? Bulat apa bulat? Bulat. Tapi kalau nggak nanti mikir pasti sinau kitab itu. Halal be haram itu wong. Mergo Abdul Qadir itu cara jek sugih ya tak protes, tak takoki tenan niku halal be haram ku ndi. Mergo ngeten. Nak dhuwit wis kadung ngecekel maling, misale ana copet, nyopet duwike Mustofa 50.000. Nah nyopet 1 juta ora mungkin ora ono. Bareng nyopet 50.000 ditukokno ning gone rugen. Dhuwit iki kan aine kan haram, mergo kok hasil nyopet. Berarti terus suatu saat rugen ngerti. Cah cilik sing tuku beras mau kok dhuwit copetan. Demi Allah, mundene wong khusuk goblok. Demi Allah, dhuwit iki ra tau tak nggo haram, mergo kok dhuwit cah cilik sing kok nyopet. Ya susuk iku kadang ono bintone khusuk ono bintone. Tapi ya apik wong khusuk iku ya pinter, wong khusuk iku berarti pinter. Tapi kadang ono bintone. Bintone ngene. Dhuwit iki halal be harame tuwon ndi? Cara aku tuh halale, mergo dhuwit iki berstatus haram jog dicopet saka ruhin. Tapi ruhine dhewe kan kok halal. Sekarang ruhin untuk dhuwit iku kok adol piring Jepang. Ya pegaweane Pak Ruhin adol piring Jepang. Sing tuku yo wong Jepang ora salat-salat iki. Dadi dipangan yo dhuwit kok wong ora salat mau Jepang. Lah ruhin jawab, dhuwit halal be haram tuh ndi? Lah iya kan ini kan mutanajjis, jadi haram job. Kok tak cilik nyopet mau. Sedurunge koyo mongko Mustofa sing dicopet mau. Kan halal. Kok badul roti Mustofa misalnya. Lah saiki koyo wong zina. Duit kecekel lonte dadi haram, mergo entuke dhuwit iki kok transaksi zina. Tapi duit iki kok halal wong kok nyolong hasil panene bojone. Jadi hasil panene dicolong digo selingkuh. Halal kan? Sekolah bojone colong juga keluargane kok seneng mungkin haram. Gak harus ngene, dekne hasil panen terus digo selingkuh. Pertama duit halal atau haram? Halal. Terus digo transaksi lonte haram. Terus lonte tuku beras niruhin. Ya kira tau mikir ngono. Saya mulane wong iku mikir. Dadi halal iku yo angel tenan. Mulane halal iku halal hukmin la halal aini. Jadi sing diarani halal ku anggere Allah ngendikan halal yo halal. Kira usah neliti aine iku. Karena aine potensi kabeh. Ayo duit saiki potensi kabeh. Sing duwe wake-wake kadang koruptor. Kadang duit macam-macam. Ya darahnya haram kabeh. Terus piye? Terus piye piye? Mulane sing darane halal. Nah, jare Imam Ghazali, kan nak kepengen mangan mesti halal gampang. Kowe aja mangan nak ora lesu banget. Nak kira-kira ora mangan iku mati. Kowe iku mesti waline kan. Berarti sedina mangan mau 30-an. 30-an dari iku ora mungkin gendut kok rugen ora mungkin. Muru. Mergo iku parilane, fardul masalah iku parilan, parilan pengandean. Pengandean masalahnya adalah jika yang kamu makan itu benar-benar haram, apa mana terima syubhat, itu pasti halal. Mergo fa inna darurat tubihul mahdzurat. Mergo innama harrama alaikum maitata wad dama wal lahmal khinzir ono istisna famanidturra. Umpama darurat daging celeng wae halal. Mulane ulama itu ciri khasnya mangan rapati akeh. Perkara ini umpama haram ra akeh. Wis ora ulama rong piring tanduk. Wah, itu sekali haram haram tenan perkara ini. Bar tanduk, blegekan terus rokokan gitu. Bar iku ngombe es teh rong gelas. Wah, itu sekali misalnya mungkin donga iku haram, ya haram tenan. Tapi nak kowe sak kadare, nak ra mangan mati, iku umpama haram wae. Halal. Perkara ini mutar. Nak warai dadi wali, nak wani yo daftar yo lakoni. Nak ora kuat yo ora usah ngaku wali. Jalan kedua mukasafah, artinya mbok ambu, nak toyib, nak wangi halal, tak wah malah kesuwen meneh. Karena untuk menjadi mukasafah daftar sik sing pertama mau. Wali mau. Lagi mukasafah. Mulane ngaji ku mbek ulama fikih wae, halal haram ini gampang. Kalau ulama fikih kita salami template koruptor yo halal. Iso wae sing dikek aku pas sing halal jare. Semuanya halal. Taman delok Fathul Mu'in muamalah biman aksaru mali haram asal kifat. Ah, asal perkara ini pikirane iso wae sing dikek aku pas. Wah, saruan koruptor, jabat koruptor, ketangkep bolak-balik salam template tompo daerah rasane sing dikek aku iso pas. Pas sing. Mau sing pas terus deh. Pada ada waktu. Ada kecelakaan Imam Syafi'i wes presiden fikih. Nak ngenyek wong fikih. Wa hadza qasin lam yadzuq qalbuhu tuqa. Wa hadza faqih qasin wong sing atos atine. Lam yadzuq qalbuhu tuqa. Atine gak takwa blas. Tapi nak ngomentari wong tasawuf Imam Syafi'i elek meneh. Lan rukin nak tasawuf taran bodho ora rukin sing bodho. Wong tasawuf mesti bodho. Cari Imam Syafi'i lho. Wa hadza jahulun kaifa dzul jahli yansafu. Wong tasawuf gobloke ra karuan. Lan ora berhak fatwa. Wong kok gobloke ngono. Imam Syafi'i wong paling gedhe wong tasawuf. Mulane Imam Syafi'i rondo benten nek tiyang tasawuf. Malah nadene ngendikan kowe cek waras utekem, kok tasawuf esuk. Iku ora nganti awan wis ahmak. Ahmak ku wis utekem wis bodho. Wis tasawuf jajal setengah hari wae. Sangka utekem bener, setengah hari wis ahmak. Ahmak ku bodho. Tapi kok terus kowe ora tasawuf, iku nyanyian Imam Syafi'i. Kok dekne yo alim fikih yo tasawuf, makane iso ngenyek loro-loro. Jadi kok nek Imam Syafi'i ngenyek yo keben kok dekne wong alim, ora sampe melok ngenyek. Orang alim, wong korban kok malah korban wong liya. Contohnya ngeten nggih. Sing dicontohno Imam Syafi'i. Ya contoh paling gampang ya. Sing darani jual beli halal. Ya sing darani jual beli halal itu. Nah, cara fikih ana ijab kabul. Ijab ku pokoke wis misale pituka terus kemeni kabul itu misale nikah ya. Walimu wis muni ankahtuka wa zawwajtuka, anakku ngene-ngene terus kowe muni qabiltu nikahaha wa tazwija bil. Wis. Secara fikih itu halal. Karena sudah ada ijab kabul, halal. Terus nggak ada problem dati. Problem dati itu Perempuan tadi tidak mahram Anda, tidak rodo Anda. Tapi ada kemungkinan haram. Sebetulnya ada sisa fikih yang nggak didiskusikan, yaitu salah songko. Nyongkone kuwi wong prospek, jebule wong sing gak prospek. Iku ya iso dadi haram perkarane. Wali ini setuju, iku mergo dengan tanda kutip tertipu. Jadi tebar pesona terus casing itu ya mari haram. Mergo Nabi nate nekahno tiyang disongkono. Jebule wong itu wae iku farad dan nikahnya dibatalkan. Jadi salah songko iku dadekno. Mulane kan apa nikah, nak kepen halal tenan. Yakinkan istri Anda bahwa Anda orang paling tidak prospek di dunia. Terus ada sisi tasawuf, sisi yang di luar analisis fikih. PKW nak niat ninggalno zina, ngedeng-ngedeng mati Kanjeng Nabi, iku kawine berstatus sunat. Nek mau kepengen nekani syahwat, terus pikiran ben roh rasane wong wedok, kawin iku kawin sing bid'ah sing elek. Sampeyan saiki tak takoki, barang elek dikongkon ninggal ta dikongkon nglakoni? Jadi itu ada aspek, ada sekian aspek. Cara fikih, cara napa? Tasawuf. Mulane Imam Syafi'i nate gadah arto disukani Khalifah Harun Rasyid. Niku nate kula hitung sekitar hampir 2 miliar. Niku dekne keluar dari Harun Rasyid sampai rumahnya itu ndak membawa 1 dinar habis. Diberikan orang. Karena pikiran Imam Syafi'i ya seperti itu. Kalau nanti cerita tentang begini, semoga sampai lali. Imam Syafi'i itu dua mitra diskusi, jenis Syaiban Ar-Ra'i, masyhur. Jadi Imam Syafi'i itu dikonco alim, sitok tukang ngangon wedhus, sitok jadi qadhi. Imam Syafi'i jabat jadi qadhi. Kalau ada sengketa hukum itu tanya dia. Syaiban Ar-Ra'i ini alim tapi tukang ngangon wedhus teng kampung wong desa. Wedhus dhewe ora ngerti. Sampe rasa bayangno terus muarat gurau mboten. Terus Imam Syafi'i tanya, "Ya Syaiban, menurut kamu zakat itu wajib pada siapa?" Dari Syaiban Ar-Ra'i, ala madhabi aw ala madhabi. Iki cara madhab ta madhab? Ya cara madhab lha apa cara madhab tak takon. Aku roh dhewe. Karena cara madhab koyo wong sugih wajib zakat, wong kere apa meneh? Kok iso melarat wajib zakat? Kan tujuannya zakat nyucakno dunya, apa dunyane wong melarat luwih suci? Wong kadang melarat blete ra karuan. Lahan parkir lapangan wong akeh. Kabeh masyarakat di hak lapangan. Mau uran ruku rafia, sret. Wong wajib bayar. Kok iso halal kok di lapangane wong akeh, mau kowe urun taksi tak mbok pasang. Lho kula ora niat tukang parkir lho, biasa tukang parkir. Lho ora yo ben ora rezeki nang melarat kadang yo kok subha kok bulet lah ojo mlihat ayam kok bulet. Darani Joko ora ilang ora tanggung jawab. Lho lapangane wong akeh urun rafia kok berat. Terus kadang sing parkir yo rugen, sing afkor luwih fakir timbang sing. Lah misalnya sak parkiran 2.000, terus hari itu ono sepeda motor 100, berarti untuk duit berapa? 200.000. Lu kadang sing parkir dhuwit 5.000. Sing adol lapangan untuk duit 200.000. Bariku ono melarat sing pinggire lapangan iku, berhubung pinggire ngrasa wae. Ya aku sing wong kene dibagi 100.000. Terus atas nama opo sing yo bagian atas nama opo sing parkir syarate halal kudu wae tasarruf ora wae blas. Halal apa haram? Bulet atau belum haram? Bulet. Terus pepe melarat, dia ora tau zakat, alasane melarat. Mana dinyek Imam Syafi'i, apa wong melarat itu dunyane mesti suci ada wajibno zakat. Menang Imam Syafi'i. Wah, saya pinter tenan jadi. Mulane kula wis sering zakat, zaman kula melarat kan saiki sering zakat. Kok kula wong alim, waras tenan. Dadi melarat aku nggih zakat. Wis. Imam Syafi'i lek kan lucu. Lah tau ora zakat dikekno sapa? Wong dhewe dhewe melarat. Ya juga ana melarat liya sing koyo dene. Terus Imam Syafi'i tapi ngono iku ya rusak hadis. Mergo Nabi komentari zakat itu zakat untuk khadu min aghniyaihim faturadu ala fuqaraihim. Jadi zakat itu khadu min aghniyaihim kok wong dadi jipuk terus dikakno fakir. Nah zakat modal kuwi bulet. Ini mau gejol-gejolkan. Tapi jare saya Pak Aro ya tetep ngotot. Ya tapi piye-piye seringe zakat nyucekno donya, apa dunyane wong fakir iku suci. Ayo jenenge wong fakir. Iku fakir ya tasawuf. Kowe ra iso pepe ngrasa melarat secara fakir terus kowe ra zakat, goblok atos ati. Wong dunya potensi bu. Kowe kudu zakat nek pengen suci. Ya kan mesti sithik. Misalnya zakat 2,5% atau 10% atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, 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 rubul, usur. Kan hanya potensi 3. Wes tak kena sing rubul usur wes sing ringan. Tiap 100.000 berarti berapa? 250 rupiah kan? Gitu kan? Kan 100.000 itu usurnya 10.000. Iya. Di usurnya 2.000? 2.500. Berarti nak tukang parkir untuk 200.000 kan mau zakat 5.000. Orang caci yatim 5.000. Zakat rafia, zakat rafia. Yang penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia pisan jadi tiga rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir, gak mau yo ta piye. Ngono parkir aku sentok tok ngene ngel wong. Marah nyentak wong. Ben mikir. Kowe dagangan ning Malioboro utawa ning pasar to. Angger sing biasa mbok goni atus koyo wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso koyo wekmu atas nama apa? Tuku ora ya ora. Mau alasane. Kulino ning kene ya wekku. Lah mulane ngendikane Quran wong apik ku alladzina yunfikuna fis sarra. Jadi kalau suwun sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir siapa? Wong 2,5%. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Pemenang ya ini wong melarat, tambah dosa gede. Misalnya wong sugih, duit sak miliar. Salam tempel mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkara ini duit ra kanggo. Wonten kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, kula nyai ini wong melarat-melarat tok. Nang ngene wong sugih iku rawan tomak, kula ngene wong melarat tok. Malah dosane gedhe kowe mbek aku. Lah kok iku malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras sak kilo ku rawan beras jatah anake. Nah, atuk wong sugih ngekeki dhuwit aku sak juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit sak miliar. Iku tau salam tempel melarat yo. Nanti 10.000 kudu jatah bojo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah. Ngono ngeri. Ngeri di untuk dhuwit wong melarat wong sugih. Rawan kowe melarat, salam tempel rugen 5.000. 10.000 ya rasa kaget. Krungu kabar anake suwe ra sekolah. Mergo ora di uang saku. Ngeri to. Iku sirine kena apa Rasulullah apik-apik wong mbek fakir, tapi Nabi akrabe mbek Abu Bakar Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwih. Ora ono critane Nabi yo dhuwit Bilal Abu Hurairah. Dhuwit blonjo bahaya iku. Paham ya? Artinya kan ini komunitas wong melarat, salami tempel potensi haram apa halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa napa? Melane iku melane wong nak kefakihan niku atine atos. Ketasawuf dadi goblok. Mergo sok tasawuf mok ngiyai ning komunitas miskin. Akhirnya salam templeke kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji. Lah ya mulai sapi nak goblok. Wa hadza qasin lam yatuqu wa hadza jahulun kaifa jahliyan so. Niku kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali ngene iku. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansafu. Ning donya ana wong loro tok, nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida kowe aja geman dadi faqih tok utawa dadi sufi. Nek iso ya faqih ya sufi. Nek ora tok ora kabeh ngel-ngel wong. Kaya kowe wis bener. Wis pol bener wis tak anggap wong pinter. Pilihan wis jos. Jos. Mergo dari Tapi fakun laisa wahida faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Itu aja jadi salah satu. Wis apa dia ngandani ketenan fa ini wa haqq wa iyyaka ansafu ansafu nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazid qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos, atine tak takwa blas, lam yazid gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki gobloke ra koran. Jahil itu lumayan, jahul goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok. Mau kancaran sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat. Lah kadang sing utang malah duit SPP. Lah wong sugih utang kowe duit ra kanggo, tapi nang melarat. Lan kula aku utang Mustafa yo mikir tenan jatah ngirimi anak kok diutang aku malah mari seret tentok. Ora awan kan. Salah utang berat kan. Aku utangi beras sama dia. Baru utangi bro kabar. Isu ibu jare cuaca sabar gak masak. Bayangno wong sugih, wong di Alphard, sombong. Wes sombong lah. Nek aku 1 juta. Kok kathah? Di parkir terus kula sedina iku parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak ulang 1,5 juta. Lah wong sugih salam templek wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Paham ya ta? Wong sugih di Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5 ora paham ya wis ta. Wis Innovalan. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000 50.000. Iku nak ping 5, lah nak ping 7. 70. Ping sak ulang 1,5 juta. Terus barang salam templek PKI mau 1 juta yang mletene karuan duit parkir. Tapi luwih gampang halal dibang duit SPP mbek blonjo. Lha iku sirine, iku hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah Nabi ku wae fitur fuqara. Tapi wong roh kabeh donature Nabi ku Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti duit ora kanggo ning keluar gane. Cukup yasaluna kama yunfiqu. Qulil afu. Afu qul al af. Utai sing oleh mbok infakno iku sing weh sangka kebutuhan. Paham ya? Lan darani afa yafu afan barang sing luwih. Lah kowe ora tau luweh. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa dunyam suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ora duwe ning pasar, mung nggawa sak. Ape dagangan Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sakit kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula ngaji seneng. Lho kula lan ana manggon ya ora oleh, iki wis biasa wong iki wae wong. Tapi nang rasa wae itu atas nama opo, wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora. Ya cara kula dia tetep zakat mawon. Wong 2%. Istilah teh. Kaya anu Quran apa allazi dan yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai itu. Nah cara fikih wong wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten, melarat ya sugih nek ben sedekah ya. Sedekah jenenge fis-sarra wad-dharra. Iku wektu sing ora enak. Wong saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf? Tasawuf. Bodoh, ora tasawuf bodoh. Tak fikih atau ora kabeh yo ora atos. Yo bodoh. Yo tanpa identitas. Terus kula warai gitu. Terus wong iku aja mau anut ulama sito. Kudu anut ulama akeh. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kula bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik Al-Balkhi wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetep alim guru. Jadi masyhur. Ini iku asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus minat tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek dhuwit pondok, ngekek dhuwit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditakdir dipakani kancang-kancang. Ini matur gurune, ya Ustadz, saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur, kulo tawakal rezeki ke pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune guyu ngakak-ngakak. Blok blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Jadi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing di. Tapi kudu delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Ini Pak Guru Prasetyo. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan ngeleng olah pokoknya niru sing dipakani, kok gak niru sing. Makanya guru itu penting, karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji, wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi, ya faqih. Utawa koyo koyo pisan iku bagus artinya. Wes penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran itu iso dirusak tenan nek ana pembanding. Kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ora tau sinau yen malaikat itu standar. Malaikat Israil niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel, Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe tuh ono Khalil yumitu Khalilah. Masa kekasih mateni sing dikasih? Pasti Anda salah. Israel balik, udah kan mau mikir standar. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Mosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah, kata Ibrahim Khaliluka begini-begini. Terus jawab Allah, bilang ke Ibrahim, wa hal ra'aital khalila yakrahu ayyalqa khalila. Malaikat tuh ada nih. Dari Pangeran ngeten, mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Iya. Terus mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada beban. Makanya cara kula Nabi Isa ben Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya ada anak. Gak kawin, akhirnya ada. Terus khusyuknya ra karuan. Khusyuk. Orang pedegasan gak rugen, khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nanti ditabuk bikinnya kanan, jika emang. Nabi Muhammad garwane kanan. Garwane kanan, tak ada di depan umum. Nabi ini sering dari di depan umum. Kodok tamu beda. Senengannya Nabi ini tak ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sak urip-urip ora tau ngangge bantal. Ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa. Terus. Nabi Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nah dari sing enak senengane dahar diro asat. Napa? Kaki napa? Nah Muhammad sing terkenal tasawuf sing akhiri miskinan, nabi miskinan loro kabeh Nabi senengane dahar diro ana apa? Sate. Ora kaya kowe keceluk sugih cek tempe, Nabi keceluk melarat dahare cek daging napa? Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Oleh itu karena Nabi Isa kepada Muhammad kejukan, bener aku tau aman gak di pangeran. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh lewat ulama malah ngajar lah Nabi duwe al-a'rad al-basyariyah, duwe sisi manusia yo.